Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun ngaturaken sugeng sonten dumateng para rawuh. Dumateng resanipun para sesepuh, bini sepuh saha aji sepuh ingkang sejuhu pantes sunodhiaran ingkang tansah kula bekten. Para tamu kakung sumawa putri ingkang bektian mulya. Linambaran kanthi muji syukur wonten ngersanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung ingkang sampun diparingi kapiten-piten rahmat kalian hidayah. Ketili wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged kumpul wonten ingkang dalemipun Bapak Haryanto. Seperlu mahdian di adicara tedhak sinten putranipun Bapak Haryanto inggih Adik Kurniawan. Ngaturaken wilujeng rawuh ugi ngaturaken agunging panuwun awit-awitnipun panjenengan sedaya. Para rawuh ingkang kanikmatan kula ingkang jinejer menika pranata cara keparangan badhe ngaturaken menggah urut rencangrining adicara ingkang badhe kelampahan. Adicara ingkang kaping pisan inggih pembukaan. Adicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pabegya harja. Salajengipun inggih menika wosing adicara. Lajeng iku pungkasan inggih menika penutupan. Makaten menggah rantaning adicara ingkang badhe lumampah wonten ing rikelangan menika. Mugi-mugi adicara ingkang sampun kerahmatan saged lumampah kanthi rancang wenantu braknipun Gusti. Ngeti wekdal ing sampun lengkap siah lengkap prayoga menawa adicara menika enggal dipunwiwiti. Tumampa ing adicara ingkang kaping setunggal inggih menika pembukaan. Semangga adicara menika dipunwiwiti kanthi bismillah kula dherekaken bismillahirrahmanirrahim. Matur nuwun mugi kanthi wasandang donga kula wau adicara saged lumampah kanthi sening ing sebekal. Menggah dicara ingkang kaping kalih inggih menika atur pabegyan harja dumateng panjenengan Bapak Haryanto sumangga. Matur nuwun keturut ngaturaken dumateng panjenengan Bapak Haryo ingkang sampun diparingi atur pabegyan harja. Para rawuh ingkang mulya, adicara salajengipun inggih menika wosing adicara ingkang sepisan inggih menika sungkeman. Panjenenganipun Bapak lan Ibu Haryanto sumawa sungkem dhateng tiyang kekalih nyuwun donga pangestu murih anggenipun momong dhateng putra magya bagyan mulya. Kaping kalih inggih menika Anampak Siti. Bapak Ibu kekalian meritaken lampahanipun ingkang putra Anampak Siti ingkang sampun kecawisanken menika teges bilih bragajenipun menungso kawiwitan saking Siti lan bejeng wangsul malih dhateng Siti utawi bumi. Kanthi pengajaban banjang menawi sampun nganci ing kebyan agung sedaya ingkang putra angraksa lestari ing bumi. Kaping 3 inggih menika wajikan ing sekar setaman murih anggepun ngampeten tegese tansah ndheteki ing reh keutaman. Kaping
sekawan inggih menika anampak jedah sapa wong sing teman bakal tinemu kajadah ingkang sampun jumenges. Menawa warna gunggung pitu mugi Adik Kurniawan tansah ningsungi pitulungan nipun Gusti. Kaping gangsal inggih menika nampak adah tebu mriko teges mugi ingkang putra saged ngedahi anteping kalbu nalika nglampahi pangesangan. Kaping 6 inggih menika milih lan milih dolanan. Katon menika warna jenis dolanan ingkang sampun dijumawis kados dene buku, motor-motoran, miwa arta. Dolanan ingkang dispun remeni menika ambrakarke kados pundi mangke Adik Kurniawan mugia saged kami murih kautan sampun ngatos nerak wewelaripun ungguh-ungguh lan subasita. Kaping 7 inggih menika ingkang putra siniram toya gege dening ibu. Toya gege ingkang widahan pangarmujukake pengajibanipun sekula warga bapak wingi ibu ingkang lawi pintah. Sampun pripuma senema toya gege ingkang putra dipunanai busana. Sinambi ingkang putra dipunamake busana, eyang putri kekalih nyebar unduk acara lajengipun inggih menika sungkeman. Sampun rinasuk agem ingkang adah pemilu Adik Kurniawan sowan dhateng eyangipun kekalih kanthi Bapak Ibu Haryanto. Anggenipun sowan kanthi ateke tebu ingkang rinenggan gendang rajani Wajenengkepan. Ingkang esting drea gegandang manggih raharja lan mugi tansah menembah lan manah supri kaping saking nuwun donga pangestu dhateng eyangipun kekalih. Wacara tedhak sinten kepengasih kanthi adung dolanan tigan menika plambangan saking tiyang perkawis inggih menika lair jodoh lan sedang saking para tamu ingkang pinantu ing pekematan. Lampih adicara menika sampun pripuna. Kula minangka panatacara bilih wonten lepat ting alur saha kirangin subasita kula nyuwun agunging praksma. Lan sumangga adicara menika kita pungkasi kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Nuwun matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.